Apa iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beto ati beto lambe Wis kadung mati rasaku kang masrungono tangismu becike kowe saka uripku basan rangge lintang ing angkasa kowe tega gawe lara marang tresno curhate Pak Tito apa aku iki? Asik masih bersama Narutama.
kembali Kang Mas sudah bergabung dengan rekan Narutama, salah satunya ada Tebangan Pupus Loso.